tumulung mangrempak ing wadya Kurdakura reh ora nanggana magawe gelar lira wang-wang terima sura ira wang-wang Koko Prabu dereng ngantos sawetawis anggen kula lampah semedi teka padukan jugaraken ngrayi Ngamarta wonten menapa Koko Prabu Resna kakangku ya kene teka kowe jugarake ngepadha lagu semedi Koko Prabu kepareng paring dawuh ing tetela dhateng ngrayi Madukara Yayi kula wonten pangandika Werkudara Arjuna kula wonten maring adhawuh seka nggone semedi para Pandhawa wekasan nganti ora telung kedheping paningal pun Kakang mus entuk sasmitaning Wang Maha Tunggal babagan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada wah aja guyon lagi wae wiwit semedi teka wis entuk sasmitaning para dewa Werkudara semedi kuwi ora nganggo hitungan dina ana ingkang lakoni nganti suwene 40 dina 40 bengi wadene ora entuk sasmita apa-apa kuwi ya akeh ana ingkang lagi semedi sedhela wae wis entuk sasmitaning dewa kuwi ya ana mula aja nganggo hitungan dina wah iya yen pancen kaya ngono kake ngendika dewa paring pepadang pustaka Jamus Klimasada kuwi menyang endi yen pancen ana papane tak golekane tak boyonge kundur menyang negara Ngamarta Werkudara nggih Yayaji kula wonten maring adhawuh Koko Prabu jebul sasmitaning Jawa Tenging sampun kula tampi dinten sakmangke menika pinanggihipun pustaka Jamus Klimasada menika kok mboten loncat saking pagedhongan pusaka. Pustaka Jamus Klimasada menika mboten loncat saking pikajanipun piyambak saking pagedhongan pusaka. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten inggih. Margi sasmitaning dheweke sampun kula tampi pusaka menika mboten oncat nanging pancen wonten duratmaka ingkang mantun anyidra pusaka menika kala wau. Ya aja guyon. Ana maling sing wani nyolong pusaka Jamus Klimasada. Werkudara bener. Wah, kandhakno. Maling mau sapa? Yen pancen kowe ngerti jenenge papan dununge tak golekane. Maling mau kudu nampa paukuman sak murwat karo keluputane. Maling mau pancen kudu nampa paukuman ingkang sak murwat merga wani nyidra pusaka Ngamarta. Bener. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Upama maling mau kecekel tumuli entuk paukuman. Yen miturut Werkudara, piye hukum sing murwat lan sak traju karo keluputaning maling mau? Gumantung tegese piye? Mbok pasrahke hukume Werkudara apa hukum pradata adil negara Ngamarta. Yen hukum pradata adil negara Ngamarta piye? Yen hukum pradata adil negara Ngamarta dihukum manut pradata diajokake ana ing pradata adil. Pirang taun hukumane apa nganti tekaning pati kuwi perkarane sing bakal matrapi paukuman sing wis dituding dening barep kakangku. Yen hukume Werkudara aku kuwi duwe hukum dhewe. Hukummu piye? Utang duit nyaur duit, utang nyawa nyaur nyawa, utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, kuwi hukumku. Mula saiki aku tak takon karo Dimas Werkudara, yen upama maling mau tak pasrahke marang Werkudara, maling mau apike dihukum apa? Dihukum pati. Dasarmu kok nganti tekan dihukum pati? Dheweke nyolong pusaka, ndadekake Ngamarta ketaman pegebluk. Akeh kawula sing nandhang tekaning pati, mula patine kawula kuwi tak anggap Durjana mau sing dadi sebabe. Sing dadi perkarane Durjana mau. Mula wektu dina iki yen Durjana mau kecekel kudu hukum pati nyaur nyawane para kawula. Mengkono Yayi? Yo, Yayi, kula wonten dawuh. Menapa kepareng babakan duratma keng nyidra pustaka Jamus Klimasada menika kapasrahaken dhateng Raka ing Ndrawati. Kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kula borongaken matur sembah nuwun. Menawi mekaten sampun dados gumolong ing manahipun Raka ing Ndrawati, duratmaka menika mangke menawi sampun kecepeng badhe kula pasrahaken dhateng Werkudara. Kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara? Nggih. Wis krungu dhewe to kuwi? Yo.
Maling mau nek kecekel hukume tak pasrahke kowe. Yo, aku sagu ngukum. Mula ora usah dadak tidur-tidur. Maling mau sapa? Mesti bakal tak hukum pati. Ning kudu adil lho, tegese adil piye? Yen sing nyolong mau piranganing Nayaka Punggawa negara Ngamarta aja nganti mbok apura. Tudu tok pateni. Yo, kuwi dadi hukumku, aku ora bakal banci demban siladan. Yen maling mau kula warga negara Ngamarta kudu tok pateni. Mesti tak pateni. Aku kudu nindakake adil. Mundhak ora bener tumraping para kawula, ndak dirasani dening para kawula. Yen kula warga tak wenehi pangapura, yen wong liya tak hukum mengko ndak tetel kasatriyaning Werkudara. Mula gake saiki rungokno. Rungokno Kang Kanthi Permati sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu wong kana-kana ning kula warga Ngamarta. Kula warga Ngamarta sapa paringa dawuh ora bakal tak wenehi pangapura. Anakmu Abimanyu Tanjung Anom Werkudara. Kresna kakangku, kowe ora kleru le paring dawuh. Kowe dawuh karo aku cetha sing nyolong pusaka Jamus Lima Sada anakku Abimanyu. Werkudara, nggih. Kowe wis matur karo aku lho, tegese satriya iki wis ngucap kudu mbok lakoni, yen ora mbok lakoni tetel kasatriyanmu. Pancen bener dawuhing dewa sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Mbuh perkarane apa aku ora nyuwun priksa kelawan dewa. Ning sing wigati aku wis entuk kabar saka para Jawata ingkang nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Mula wektu dina iki dina samengko kowe budhal ning Tanjung Anom mangsa baranggonmu murba masesa karo anakmu Tanjung Anom. Wah, Kresna kakangku. Abimanyu kuwi anakku. Kuwi anake Jlamprong. Wah, Janaka yentuk-entuk amu dadi satriya minggat wae. Wah, nganti anake ora kopen. Wekasan tingkah lakune nganti kaya ngono. Apa wis bener tenan yen to Abimanyu? Wis bener tenan apa pun Kakang Dara karo Siadi? Apa pun Kakang Goroh karo Siadi? Wah, mbok coba kowe sowan ning kayangan meneh genahke. Genahke piye? Wong wis cetha kon genahke. Wis bener kaya ngono kok dadak kon genahke. Wah, apa ya kelakon aku bakal mentala. Werkudara. Jiwa satriya kuwi abot. Jiwa satriya kuwi abot ya Yayi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi pambeganing jiwa satriya. Kowe wis wani ngucap ning ngareping para Nayaka Punggawa negara Ngamarta, monggo dimiripke dening pun Kakang apa dening para kadang Pandhawa kabeh. Padha ngerti Siadi saguh mateni karo maling pustaka Jamus Lima Sada mau. Lah kok saiki kaya rasamu bingung-bingleng pamikiring Siadi. Yen ngono nggonmu nyandang satriya mau ora lahir batin. Yen ngono nggonmu nyandang kasatriyan Jodipati Werkudara sing jiwa kasatriyane kondang kalukengrat jagat kebrebeken jebul tinemune mung kalah karo perkara maling sing wani nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Janaka kok isih meger-meger ning kono iki ngapa kuwi? Nggih, apa Prabu? Kula menika bingung perkara apa? Abimanyu nggadahi tumindaing kados mekaten menika estu lahir batin kula mboten dawuh lan menika mboten wonten gandeng cenengipun kaliyan pun Arjuna. Pun Kakang ora ndakwa Siadi kuwi ngojok-ojoki anakmu lanang ora. Nanging Yayi, sing jeneng wong enom kuwi ana tetembungan keladuk wani kurang geduga. Wanine wani ning petungane keri kuwi wong enom. Mula perkara iki tak anggap ora ana gandeng ceneng kelawan Siadi. Ya mung saka pangrasaku gandeng Abimanyu kuwi putramu, Abimanyu kuwi anakmu.
padha karo Kak Nyiprati rah letuh ngembet daging waras tegese solah bawane anak ki bakal jejereng Sasrawirang karo Arjuna ya wong tuane si Abimanyu. Lah nek cara aku kaya ngono kuwi wong anakmu ki ya pirang-pirang. Anakmu ki ya akeh. Yen mengkelong siji rak ora dadi ngopo to mbangane ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip Jataka. Tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong rena sak sekarnya Koko Prabu persasat sampun pepes bayu kang tapis ingkang rayi sampun boten gadhahi kekiyatan tan wandira lampanipun anak kula Plongkowati inggih Tanjung Anom pun Abimanyu badhe ngembet dhateng tiyang sepuh doh nyono cerak nyono sami mestani yen to Pandhawa boten saged nggula wentah dhateng atmajanipun Koko Prabu langkung-langkung kadang kula ing Jodipati paduka sampun priksa piyambak pewatekanipun kadang kula pun Werkudara ingkang bebasan boten badhe mundur saking geguntur boten badhe mendha saking pangrerepa menawi ngantos kelampan sak mangke Werkudara midana dhateng pun Abimanyu kados pundi lalampanipun Yayi kula nuwun sewu monggo to lenggah ingkang langkung prayogi satunggiling nalindur ingkang nedheng lenggah dampar mongko Sinewaka sagung para nayaka punggawa lan kawula ingkang semanten kathahipun teka tumunten mandhap saking dampar menika mboten sae sami mestani bilih paduka menika nuwun sewu kirangku agang anggenipun netepi minangka dados nalindur negari Ngamarta lan kirang tanggel jawab dhateng lelampanipun Praja Ngamarta menika Yayi monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi wonten ing dampar negari Ngamarta
Koko Prabu. Anggen kula kados mekaten menika krana sampun mboten bebasan, mboten gadah kekiyatan ewa semanten sareng paduka paring dawuh ing mekaten. Koko Prabu inggih namung paduka surya pepajaring para Pandhawa. Yayi, kula nuwun sewu. Petanganipun praja menika menawi sampun dipunasta dening satunggiling Nalendra. Abang biruning lelampahan negari menika wonten pundhak ing Nalendra. Monggo Nalendra ing Ngamarta Prabu Puntadewa menika sampun kaloka nindakaken kanalendranipun peperintahanipun kanthi adhedhasar dana wesiasat utawi sama beda dana denda. Liripun mboten ambau dhateng kapi. Mboten bau dhateng kulawarga, temah mboten labuh dhateng sanak sentana mitra kawruh. Inggih Koko Prabu. Lelampahan ing mekaten menika mangkala mawi ngendadosaken para kawula sami tresna dhateng paduka Yai Darmaji. Mila sampun ngantos tetel kalendranipun Nyai Prabu Darmaji. Satunggiling pacoban ingkang awrat nembeli nampan dening para Pandhawa. Mestinipun kedah kanthi ikhlas pasrah namung boten ngirangi pambudidayaning menungsa. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi mekaten lampan menika badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Mangsa bara kanggenipun anjenengipun dhateng lelampanipun para Pandhawa. Lah rak ngaten. Menika malah langkung prayogi badhe saya semeleh penggalipun Nyai Prabu Darmaji. Ing mekaten kula borongaken dhateng paduka Koko Prabu Ndrawati. Yayi, dinten mangke klilanana kula badhe nitih priksa dhateng kawontenanipun kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna. Kula sumanggaaken kaselak raosing manah minggah sanggar pamelengan meminta pangaksama dhateng panguwasaning Gusti. Yayi Prabu kula sumanggaaken kembar. Kula wonten dawuh. Nggih, kula wonten dawuh Prabu. Budana kang padha siba ingsun kundur ngedatun Dimas kembar. Kula ana ngestaken dawuh. Kula ana ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kembar. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur ngedatun jeluk saking gambar kencana kinapit gambaran gading. Kadheranken sanggaring para Banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Pandrawa kaya tansah katon ubayaning marga.
ayo nggih. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kausa manjemipun gupit sanggar sangarup nenogan toko jawab nalika semanten Raden Werkudara ngawe sanggaring para putra Jodipati pating bleber pating corot kotirta mlutakaning daratan Bremara remangus wamyung ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah umya samara wariyanto Rama Kyai ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca sumadong dawuh Rama Kyai ingkang putra ing jangkar punipun Antarja sumadong dawuh eneng apa Pak ana wigati apa kok bapak ngawe marang para putra Jodipati Kakang Garut Kakang Antarja lan anakmu Antarsena wis samapta ing gati sawijining diri mundi dawuh timbalane bapak Jodipati. Wah Gatot wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pak ora nyono yen bakal ana lakon kaya ngene ing dumadyane negara Ngamarta liripun kados pundi dene Rama Kyai paring dawuh mekaten Gatot wonten timbalan kowe ngerti dhewe yen to Ngamarta ketaman pegebluk akeh kawula ingkang esuk lara sore mati esuk lara sore nandhang katiwasan tumuli rawuhe Kresna wakmu ing Darawati paring dawuh lawan barep apa ana lakon ingkang edapi-edapi kang dumadya ning negara Ngamarta barep kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus Klima Sada murca saka pakedhongan pusaka nalika semana Kresna kakangku tumuli bebarengan lan para Pandhawa manekung nyuwun palimarmaning dewa durung antara suwe Kresna jugar nggone tapa lan ngandhakake yen to pegebluk iki bisa sirna yen pustaka Jamus Klima Sada bali marang para Pandhawa nalika semana Kresna kakangku paring dawuh miturut sasmitaning dewa sing ditampa pustaka Jamus Klima Sada kuwi ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong ana Duratmaka ingkang wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada Rama Kyai kula aturi paring dawuh
Menawi sekinten wonten tiyang ingkang wantun tumindak kados mekaten, Rama Kyai kantun paring dawuh. Ingkang putra Garukaca lan Antarja ingkang sagah bondo dhateng durat moko menika Rama Kyai monggo kula aturi paring dawuh. Sapa Pak maling sing wani nyolong pustaka Jamus Limasada? Bapak ngendika, Bapak ora sah jemangkah anak-anak sing saguh ngaturake maling mau kanthi bandan ngersaning Bapak Jodipati. Gatot wonten timbalan. Rungokno. Kaya ngopo kageting atiku bareng Kresna kakangku paring dawuh kelawan para Pandhawa yen to ingkang nyidra pustaka Jamus Limasada sing nyolong pusaka dudu wong kana-kana nanging isih kulawargane Pandhawa dhewe. Aduh, Rama Kyai, tasih kulawarga para Pandhawa ya rungokno kupingmu gatekno gobokmu. Jarene Kresna kakangku ngendikake sing nyolong pustaka Jamus Limasada ora liya adimu lanang Tanjung Anom Abimanyu Gatot. Rama Kyai, menapa inggih kelamban kadang kula ing Tanjung Anom Yayat Abimanyu ingkang wantun nyidra pusaka. Saenget kula slaminipun kula menika srawung kaliyan Yai Abimanyu. Piyambakipun boten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman Gatot. Sing jeneng menungsa kedunungan kulit daging. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak ala. Saala alane menungsa mesti tau tate katabetan rasa becik. Mula nadyan adimu kuwi saben dina tumindak sing bener nanging sapa ngerti yen to dina samengko nedenge lali mongko laline Abimanyu gawe kapitunaning kawula sak negara Ngamarta. Lan aku wis saguh karo jlitheng kakangku. Aku wis saguh yen to hukumane Abimanyu ki bapakmu sing dipasrahi. Kowe ngerti yen to bapakmu kuwi hukume manut pernatane bapakmu. Sopo utang bondo nyaur bondo, utang loro nyaur loro, utang getih nyaur getih, utang pati nyaur pati. Monggo Abimanyu nggone nyidra pustaka Jamus Limasada wis gawe pepati kawula sak negara ing Ngamarta. Mula ora ana liya Gatot, aku wis saguh karo awakmu ing Ndorowati. Aku ingkang bakal matrapi paukuman lawan Abimanyu. Ikhlasno nggih cah bagus. Ikhlasno. Adimu dina iki bakal tak patrapi paukuman wontene hukumane ora kejaba mung paukuman pati Gatot. Rama Kyai. Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapura dhateng adi kula pun Abimanyu. Nedhengipun tiyang kalimput tiyang supe dhateng kawontenanipun menika kedadipun paringi pangapura. Menawi Rama Kyai mentala dhateng kadang kula ing Tanjung Anom, sanyatanipun Gatotkaca mboten saged gesang menawi mboten sesandingan kan kadang kula pun Abimanyu. Gatot, anak Madukara pirang-pirang. Apa kira-kira kowe gelem tansah sumandhing karo adimu Abimanyu nek gedhoane kaya ngono? Pakartine kaya ngono. Ibarate ora mangan nangkane ning kowe bakal gabul pulute, kowe bakal kecipratan alane Abimanyu. Ora sah Boeman. Bocah sing wani karo wong tuwa. Abimanyu wis ngorek-orek marang pasuryane wong tuwane Pandhawa ingkang ora ilang selawase urip. Yen nganti lakon iki kawanguran dening wong kana-kana apa ora jeneng gawe wiranging para Pandhawa. Waduh Rama Kyai, kula kedah kados pundi Rama Kyai? Ora sandata kowe bingung. Ayo tutno bapakmu nyang Tanjung Anom. Sawangen yen pancen Abimanyu bener-bener nyolong pustaka Jamus Limasada. Jiwa satriya aja nganti duwe watak miris, kowe kudu weruh kowe bakal matrapi paukuman Abimanyu. Mangkat le anakku pringgondani.
si Sembrono. Ana wong arep ambles bumi kok dijenggit sirahe. Ora kesusu ambles bumi sih. Ora kesusu ambles bumi piye? Aku kok krungu critane bapak ki kok aku duwe rasa curiga. Curiga piye? Cubriya maksude. Cubriya. Cubriya karo bapak. Cubriya luwe-luwe karo Siwa Ndarawati. Siwa Ndarawati ki nek disuwuni pertimbangan babagan negara Ngamarta mesti wicaksana nggone ngendikake pangandikan. Tur upama Abimanyu kuwi tenan-tenan nyolong pustaka Jamus Lima Sada, aku ngerti kudune sampeyan ya prisa. Abimanyu kuwi anake mantu Siwa Ndarawati. Apa ana jamak lumrahe ing atase wong tuane dhewe kok tegel mateni karo mantune dhewe. Ayo. Ngono Dimas. Lah terus iki kok kaya ana udang di balik batu, Kang. Dimas ki omongane aja sembrono, aku ki radom. Ana dom sumurping banyu. Dom sumurping banyu tegese ana telik Mangindrajala ingkang pancen bakal duwe niat bakal ngrubuhake para Pandhawa. Terus Siadi Cubriya karo sapa? Karo Siwa Ireng. Kaya aja sembrono Yayi. Siwa Ndarawati ki panjalmaning Wisnu. Wisnu sapa? Wisnu Hadisugita apa? Ha. Mau meh kleru to? Ki Wisnu Hadisugita ngono to. Wisnu dewaning katentreman, dewaning kabagyan. Ngono. Ning sagedhakan iki aku kok rada duwe rasa Cubriya karo Siwa Ireng. Terus karemu ngene. Sing wis mangkat kepengin mateni adhiku Abimanyu wis ben mangkat. Upama lakon Bapa Werkudara ki mateni Abimanyu, Kakang Garukaca tegel miloro karo wadine lanang. Nek lelakon iki pancen iki engko digawe karo wong sing kurang tanggung jawab, wong loro kae bakal getun selawase urip. Terus aku mbok candhet karepe ngene, Kang. Kowe karo aku kudu iso resik kahanan negara Ngamarta. Seranane, ayo. Siwa Ireng ditiliki. Tiliki piye? Apa gerah? Ora lara ning ditiliki dititi priksa. Apa pancen Siwa Ireng tenan apa dudu? Mergo saiki akeh sing jeneng kanca dadi mungsuh, sing jeneng sedulur mentala karo sedulure dhewe iki akeh. Kedung curi iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Ya. Ning aku rawani karo Siwa Ndarawati. Aku sing tanggung jawab aku. Aku sing arep ngecek. Kowe engko tengok ning mburiku. Nek kira-kira ana bab sing medeni, kowe siap jotosan. Siap to, Kang? Ya, aku gelem ning aku moh rembukane. Sing rembukan aku ora usah kuwatir. Metu ngendi? Metu jeron bumi men aja nganti kawistara dening sapa-sapa mengko jedul nitip prisa kananing Siwa Ireng ing Ndarawati. Ya, aku manut karo Dimas Putasena. Ya, Kang. Manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aneng asta ya jagat mangestu para wayah Bathara jagat ora dalah lakon penjangkaku nggonku wis disraya supaya gawe ringking para Pandhawa. Yen Pandhawa ringkih mestine gampang nggone bakal gawe patining para Pandhawa. Jar nyatane siji Pandhawa wis kelangan pustaka Jamus Lima Sada tegese Pandhawa wis ora duwe kekuatan. Angka loro nggonku gawe srana sarta nggonku gawe karti sampeka etok-etok Abimanyu ingkang tak dakwa. Nyolong pustaka Jamus Lima Sada wis kelakon. Werkudara wis muntap Janaka wis ora mikir karo anak.
Abimanyu tekaning mati mongko anak Pandhawa sing dideng-deng kaya kendang digolo-golo. Sing besok gumanti marang sarta nurunake sejarah para Pandhawa kuwi mung Abimanyu. Lah yen Abimanyu mati kekuwataning Pandhawa runtuh, kekuwataning Pandhawa ambruk. Werkudara ora duwe kekuwatan, Janaka apa meneh? Kaya wis ora duwe kreget nggone urip ana ing alam padang. Mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Oh, lah dalah. Jarene Pandhawa ki wong lantip panggraitane, Pandhawa ki wong pinter, ning nyatane jebul longa-longa kaya kebo. Diblithuk karo aku ora ngerti sapa to sejatine ngaku. Oh, kengkene marganing matimu wae para Pandhawa. Trisang kapirang murinangkul rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang hati. Oh, kaget aku, tak kira sapa iki Antasena lho. Oh, Pakde, ngatur sembah ya Pakde. Iya tak tampa pangestuku tampan ana Antarja iki. Inggih wo, kula ngaturaken sembah. Iya Antarja tak tampa. Ora kosek aku tak takon karo kowe lehmu mapan ning kono mau wis suwe. Wis. Nek ngono kowe ngerti sing tak omongake. Capet-capet lah sampean madhep rono, coronge madhep rono. Coronge dengkulmu mlocot ki apa? Ratu e padhake corong. Ya ming sak liraman aku krungu. Ning apa iya apa ora? Lah mula saiki aku tak nanjeke karo Pakde Kresna. Kowe arep nanjeke apa? Mau aku diundang bapak. Timbali karo Bapak Jodipati. Ngandhake nek pustaka Jamus Lima Sada Ngamarta ilang. Pancen bener Antasena, terus Pakde rawuh. Iya. Terus disuwuni biyantu saka Siwa Ngamarta. Pancen bener. Nalika semono padha nganakake semedi ana ing jroning kedaton. Tumuli wakmu ing Ndarawati entuk sasmitaning dewa. Yen to pustaka Jamus Lima Sada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana sing nyolong. Sing nyolong Abimanyu. Iya. Terus sampean dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Lho kok sik aja kleru. Aku ora dawuh lho. Ning bapakmu matur karo aku. Heeh. Matur karo aku Kresna kakangku, Abimanyu kudu dihukum srana piye? Srana piye tegese? Pradata adil Ngamarta apa hukume Werkudara? Lah terus aku pasrah. Hukume Werkudara wae supaya ndang rampung perkarane merga kuwi anakmu. Anak ki nek pakartine kaya ngono kuwi rak padha karo ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa, gawe pirange wong tuwa, bener. Terus bapakmu sago mateni Abimanyu. Dadi bapak ning Tanjung Anom kae dalam rangka ki apa? Anu, apa jadi? Apa Kang? Asa kurang ngerti kowe sing ngomongan kok tak takon aku. Bapak tekan Tanjung Anom ki sumedya mateni Abimanyu. Lho, kowe mau ora didhawuhi ngono to? Heeh. Mula aku nanjek karo Pakde. Nek Pakde ora omong kabeh mau gaweane bapak, ora ujar ora kaulono wong tuwa tak jotosi dhewe. Ning gandeng bapak le tumandang kuwi manut karo ngendikane Pakde, nek ngono cocok, pancen bener. Antasena piye? Gandeng Abimanyu ki arep bocah nom ning kae Ndrawasi, kekuwatane meh padha karo bapakne. Kuwatirku nek si Werkudara padene Gatotkaca mengko ora kewagang nandingi Abimanyu, mula kowe sak biyantuwa, aku mesti mrono. Bagus, wis ket biyen. Ning sadurunge aku tekan Tanjung Anom, aku tak takon. Takon apa? Mumpung sampean ning kene. Iya. Aku iki jane sakjeke urip iki kok kepengin banget weruh pusaka sing ampuh kegila-gila. Sing iso nguripke wong mati iki jenenge apa? Kembang apa? Kembang rawe. Kuwi lagu. Kembang apa jenenge? Kembang Wijaya Kesuma. Nah, mbok aku tak weruh dela wae, Pak. Weruh, tak weruh sedela wae, dilit ming weruh tok, bar kuwi marem Abimanyu tak patenane. Antasena, piye? Nek kowe takon kembang kuwi ora sabedina tak asta. Oh, ditandur neng pot. Ora. Ning kembang kuwi tak papanake ning Negara Ndarawati.
Dadi ora saben dina digawa. Ora, ya mung nek perlu wae. Oh, Jumah Kliwon upamane ora. Ming nek perlu wae. Dadi saiki ora tak gawa. Neng Ndorowati. Waduh. Monggo aku pengen banget ngerti. Siji kembang, loro senjata cakra, pamunaing satru sekti. Sapa sing kekuwatane ora sak timbang sak bobot karo senjata cakra, nadyan kagedungan mesti bakal tekaning pati. Contone Tridungenge Bambang Sumantri mbiyen. Iya. Pancen ya ngono kuwi ampuh kegila-gila. Heeh. Lah aku tak takon, aku tak weruh senjata cakra. Lah, duh. Senjata cakra iki mau tak dokok ning meja jejer kembang. Dadi senjata cakra ya keri Antasena. Ora sampean kok lalen to saiki. Mbok dilongi le mangan brutu. Nalindra kok lalen ora. Lah wong nyatane ya lali menungsa kedurungan ina lali salapes mati ina. Wis. Tekan mati wae kok bablas tekan ina meneh. Nek pancen loro kuwi sampean ora iso nuduhke, nek siji iki sampean ora iso nuduhke, nuwun sewu lho nek aku ora percaya sampean. Lho. Apa? Kaca Paesan. Kaca Paesan kuwi dienggo nonton lelakon sing bakal kelakon lan lelakon sing sampean ora ngerti. Kaca Paesan iki mapan ning jabaning daging ning jeroning kulit. Kuwi ora iso didokok ning ndi-ndi, kuwi mapan ning epek-epek. Nek sampeyan ora iso ngaturke Kaca Paesan, nuwun sewu, nek aku ora percaya nek sampeyan iki Kresna tenan, gedhe-gedhene sampeyan tak ajar. Lho kusik. Kusik aja kesusu lho kok main ajar-ajaran. Sampeyan goblok banget pun ora diajar. Aja sembrono to, Kaca Paesan to. Heeh. Lah nek Kaca Paesan iki pancen ora iso pisah karo aku. Lah, mula aku tak nonton ora ketang sedelo. Kaca Paesan kaya ngapa wujude, mengko nek wis ketok aku wis weruh Abimanyu tak patenane. Iki lho. Nyo. Sawangen epek-epek kuwi. Ndak darane aku goroh. Oh, kaya ngono kuwi to. Kaca Paesan ki mlentrung ngono kuwi to. Lho, iki kutil. Lho. Kresna kok kutilen. Apa ora entuk wong jeneng wong ki ya kena penyakit to ya? Endi to? Waspadakno sing tenanan. Yen perlu nganggo permana jati. Toto Kang. Toto apa Dimas? Toto. Iya. Ngono aku njawil bres ngono wae lho. Kok sik bres piye? Udan. Ora kok piye-piye sampean ki rasa kuwatir to. Tak tonton. Wo, lah kaya ngono kuwi apa? Wis saiki cetha yen kuwi pancen Kaca Paesan. Wah, mantep atiku. Mantep rasaku, Pakdi. Mula saka mantep-mantepku tak aturi nampa punjungane Kakang Antarja. Mati dereng aku. Terus, Kang. Terus. Antarja. Kanjeng Eyang. Aku Mbah Kakung. Sampenake dhewe. Menawi ngatur ingkang dadi Kresna wau sampeyan. Iya. Sing aranani Abimanyu nyolong pustaka Jawa Srimosada ya sampeyan. Iya. Wong tuwa. Aduh. Piye, Kang? Iki apa Dimas? Lah, ra tenan to. Oh, virus corona iki. Antasena. Wis Antasena ya. Sing dadi Kresna mau sampeyan. Nek ngono sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka Klimasada mau ya sampeyan. Saiki cerita. Cerita apa? Kanjeng Nyolong Timun. Ora. Cerita apa wis? Omong kisah apa? Eni ero? Ora.
Cerita. Kowe cerita, aku ki sejatine ora karepku dhewe. Karepe sapa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Diutus muni piye? Muni matut anu. Muni ngene iki. Wis le nangis. Lara Antarjala ngantemi nganggo akeh. Tak tok. Ya ben wong tuwa ora wajib diajeni. Gawe cintrakaning sedulurku, gawe cintrakaning para Pandhawa. Aja ming jotose ida-ida. Engko nek aku pegel ida-idaan. Ana Prabu Duryudana nraya karo aku ngutus supaya gawe ringking para Pandhawa. Aku bingung. Aku terus membana Tandrawati supaya aku ora kawitara ngene gawe ringking para Pandhawa. Tumuli aku ngandhakake nek Pustaka Jamus Limasada kuwi dicolong dening Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi pancen anak sing ditresnani dening para Pandhawa. Nek Abimanyu mati, Pandhawa ora duwe kekuatan, bapakmu ora duwe kekuatan, Janaka ora duwe kekuatan. Gampang gone mateni para Pandhawa. Bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Aku wis jujur. Nyolong pira pisan. Nyolong pira pindho. Kok kaya ngebuki maling. Iki jan maling kok. Pendhita ning wateke kaya maling ya iki. Kowe kuwalat lho. Aku bapakmu, aku ki mbahmu. Mbah kaya kene malati. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Kowe ngerti ora, Mbak? Ora. Kowe tak kandhani. Kowe kandhani apa? Iki bapak wis neng Tanjung Anom, wis budal. Paman Janaka ya budal mrono, Kakang Garukaca ya budal mrono. Mula titeni ya, Mbak. Nek nganti Abimanyu cilik lara gedhe tekaning pati, ana pendhita tak tugel sirahe nang kene. Jaya Tasena kaya mentala-mentalane ana wong nangis kok kono ngublak sego. Mbok ya mengko ya ora bakal gadi intip kok ya kesusu-susu. Ngublak sego. Kowe aduh Antasena. Pendhita kaya ngene iki apike dikapakke Dimas. Ngene Kang, kowe ora usah kuwatir, kowe saiki tak jaluk mlebu Karang Pradesan. Iya. Goleka pitik sakake-akeh. Arda nongsang kok. Ora. Kok golek pitik oke. Karo golek beras rong gegem. Dienggo apa Dimas? Durna iki dibondo tangane, mripate diwur-wuri beras. Pitik sakake culke ora notoli matane. Aduh. Antasena sakit betul itu. Aduh, cuk. Ora iso mbayangke aku. Pitike rong entuk. Wis entuk urung? Durung. Lho entuk piye to? Durung entuk pitik. Alhamdulillah. Ra sida ditotoli mataku. Nek ora entuk pitik, golek gerobak terus karo tali. Loro gerobake. Sing ditarik sapi sing alon-alon. Nek anane jaran aja Kang golek sing sapi. Engko bangkeane Durna taleni dikon mlaku ngalor, gerobake siji kon mlaku ngidul taleni tekan nggon gulune. Sapine dipecut alon-alon, ora li pedhot alon-alon kae. Aduh. Aku ora iso bayangke aku. Kulite mesti ngledek alon-alon kae ajar kowe nek ana wong nangis direkam. Ngrekam raiku kowe ya. Dodol lak sempatane protol untune kowe ora. Ana wong nyambut gawe kok direkam raine. Apik ta? Oh ya apik tenan. Aku ngilo dhewe apik. Jaya Antasena, aja tenan aku wis kapok tenan. Apik dikapake Dimas Kang. Durna dibondo digendong. Tutuk ana tulung dalan.
Ning Irama lho. Iya. Aku nek diruduk ya ora Irama. Terus aku tak ngoyak Kakang Garukaca. Simbaduna kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca. Nek dheweke sing gawe-gawe perkara iki. Aku isin Antasena aja disebar luaskan. Aku mah ora gelem tak antemi ning ngarepe Kakang Garukaca nganti lenggek-lenggek. Aduh. Aku tak ngayang ngoyak Kakang Garukaca ya Kang. Kowe iki digawa tekake ning ngarepe Kakang Garukaca. Ya Dimas sing ati-ati. Kang, Kakang Garukaca mandhek sih, Kang. Dimas, wis ora kuat ngampet loro rasane atiku. Siji aku kudu mentolo karo Abimanyu angka loro. Abimanyu tumindak kaya mengkono. Atiku wis ora karu-karuan. Upama aku weruh Abimanyu lan entuk palilahe Kanjeng Rama, mesti tak tugel gulune adikku lanang. Sik, sabar. Nek sampeyan nugel sirahe Abimanyu, engko nek Abimanyu mati kowe gelo. Ora bakal gelo, pakadin Abimanyu sak ngisoring dlamaan. Wis ora pantes di ngapura. Kok sik ta aja kesusu. Aja nuruti mubal-babaling nepsu ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Ana apa Dimas nyegat karo pun Kakang Kang? Untung sampeyan iso tak cegat. Upama ora iso tak cegat, banter ilmu mabur tekan Tanjungan Nom aku wagang ngoyak Kakang Garukaca. Iki mengko ana kurban ning sejatine kurban iki engko bakal gawe getun penggaling para Pandhawa klebu Kakang Gatot. Lire piye? Sing ngandhake nek Abimanyu Rong Pustaka Jam Semosada kuwi sapa? Siwa Ndrawati. Bareng tak tresih sejatine dudu Siwa Ndrawati. Sapa Dimas? Eyang Durna sing mimba Siwa Ndrawati. Kaya aja ngawur. Yen mireng Kanjeng Rama kowe diajar dhewe dening Kanjeng Rama. Iki ana buktine kok, Kang. Aku nek ora nganggo bukti aku tangeh wani matur kaya ngene. Ning ana buktine endi? Kang, gorene Kang. Kang. Yang. Wis datar jauh wis. Sira kok dijegluk-jegluke ngebuk. Wong ora kepoyo kok kon nguyuh. Bareng anu ditarik. Aduh. Kang, wis Kang. Gorene Kang. Kakang Antarja iki ngajar ya kebangetan iki semaput iki. Wah mau ora apa-apa kok saiki semaput. Kon gajuli meneh piye? Wis manut kono. Nek kira-kira ditungi ping 3 ora sadar, tendangi wae. Aku ya tak melu nendangi. Ah, kene eling ora. Semaput krungu swara tendang kok wedi. Ngapa Antasena, Antarja aja kon ngajar aku dheweke nekat nek ngajar. Iki jenggote dikeruk entes. Dikeruk entes piye? Dikerik nganti entek. Dikerik nganti entek kaya ngene. Wis rekoso tenan suwek kabeh sandang aku. Liwat dalan jembar wae kena kok liwat gang-gang cilik-cilik sing ana wite riri. Diserempet-serempetke. Madheprana. Madheprana. Gatot kaca. Putuku ngger, putuku. Kakangmu gendhasi karo aku, adimu jotosi karo aku, Gatot kaca. Kowe putuku sing tak tresnani ya sayang ya lep. Iya Tuna lenggah ing prayogi.
Wis gek bloko. Sing dadi Kresna sapa? Sing ngomong nek Pustaka Jamus Lima Sada kuwi dicolong Abimanyu sapa? Lan karepmu apa kok dadi Kresna? Ya aku ya tak omong. Tas. Iya. Sampe naik dhewe we. Hah? Aku ki mbahmu. Bapakmu we. Karo aku nyembah dramaan. Bapak nyembah dramaan, ora sudi nyembah wong tuwa pakartine kaya ngono. Nendangi ye. Ora. Wis. Iya. Menapa saestu lho lampanipun kados mekaten? Aku izin Gathotkaca. Wis gak disoteng iki mumpung raine elek banget iki. Tok dasmu ora. Aku izin. Ora perlu izin kudu bloko. Tak blok, aku tak blok. Pancen bener Gathotkaca. Aku sing membawa Mundarawati. Aku nganggo sandangane Pakde Mundarawati diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa. Bingung aku gawe ringking Pandhawa ki carane piye. Tumuli aku rewa-rewa. Etok-etok nyalahke si Abimanyu nyolong Pustaka Jamus Lima Sada lan bapakmu ingkang saguh mateni. Pancen aku, Ger, pancen aku. Aku sing tumidak kaya ngono, Gathotkaca, aku njaluk ngapura ya Li, ya Nang. Aku pancen kleru, Ger. Mboten nginten babar pisan. Bilih Yang Mentala kados mekaten. Abimanyu menika adi kula ya. Abimanyu menika adi kula. Kok sampeyan Mentala ngendika kaya ngoten iku kudu dikapake. Plek wae. Ora usah wedi plek to, aja geget-geget. Omah ogak untune. Jaluk tulung Dimas ya. Aduh. Kakang Gathotkaca ora Mentala ngantem kowe aku sing tegel. Aku njaluk ngapura ya Gathotkaca. Kula ngantos gedhem-gedhem. Ing atase sampeyan iku pendhita pakartine sak ngisoring dlamakan. Sing putih ming serban karo kethu sampeyan ning ati sampeyan ledhek. Ati sampeyan kaya peceren. Ya Gathotkaca. Menika mangke nek ngantos Kanjeng Rama dumugi Tanjung Anom. Kanjeng Rama Jodipati Mejayadi kula, sapa sing tanggung jawab? Wis kebacut mati sapa sing nguripke? Tobati. Ora sembrono. Ora kok. Aku menghibur awakku dhewe lara banget Kasina. Aku diajarke lara banget aku menghibur awakku dhewe. Menawi ngantos Kanjeng Rama, Kanjeng Paman Mejaya Abimanyu, kula mboten mawi etang-etang. Sampeyan ajeng kula goleki. Ajeng kula dadeke pengewan-ewan. Kula jantur teng alun-alun. Oh, ilahi, abi kena Mas Depono. Ngapa ta? Wis gak Ngapa? wis pentok gurno lagi. Jare arep jantur. Jantur kita gentok ndlang tak. Oh, ngilaheng. Panjang punjung pasir pawuking ngono kae kok. Ana wong jantur kok diseneni. Stres. Nganti ngampet rasane atiku. Ora usah diampet, Dimas. Aku wis entuk parilae. Antasena aja sok diampet ndak malah ora prayoga ning kesarasan. Ngene iki ora apa-apa. Kuwi wis diajari kok. Aja sak diampet, mengko ndak atos. Oh, nganti diampet. Nek nganti atos ngrekoso lho Gathotkaca. Nyuwun pangapunten. Kula kedah pripun anggenipun badhe ngene iki ora apa-apa. Ah, ngono kuwi. Edan banter banget iki.
Nangis meneh. Dimas iki piye? Kang, saiki aku tak njaluk tulung karo Kakang Garwaca. Ya Dimas, kowe sing iso mabur banter. Mlayu sing banter ngoyak bapak. Yen wis ketemu, kandhanono nek sing gawe perkara iki, bapak mesti duka. Aku mesti diseneni. Aku didukani mergo aku ndakwa durung ana bukti yen to Yang Durna ing gawe perkara iki. Mengko aku ngoyak lakumu Yang Durna tak aturke ngersane bapak ben bloko karo bapak. Aku isin Antarsena. Bapakmu ki guru anu muridku. Aku ki gurune bapakmu. Nek aku tuwis elek kaya ngene iki nek kon ngaku nang ngarepe muridku dhewe aku isin Antarsena, aku isin. Kok kowe omong mateni Abimanyu kok ra isin? Kok kowe Malik Kresna kok ra isin? Nganggo sandangan Siwa Ndarawati kok ra isin? Bareng saiki ngrampungi perkara kok kowe isin? Pancen iya. Aku isin tenan Antarsena. Sagu ora Kang, sagu Dimas. Mangkat to. Perkara Durna aku sing ngurus karo Kakang Antarja. Yo njaluk pamit sing ati-ati ya Kang. Yo. Aja ditemokke karo Werkudara ya Antarsena. Aja ditemokke karo Werkudara. Aku isin tenan aku. Aku isin tenan Antarsena. Bapakmu ki tak pulang biyen jaman nome bebasan turu sak kringkel karo aku kae murid sing tak tresnani ning aja ditemokke karo bapakmu ya Antarsena. Aja tenan aku isin tenan Antarsena, aku isin tenan. Kang, iki Dimas gendong. Diajar turu dalan. Aduh. Antarja. Punten dawuh ya. Kasihanilah aku Antarja. Aja tak ajar aku engko ndas kumpuk. Mbok mengkaring godhog. Ape kok ngono kuwi? Omongan kok tas-tas. Aja ya Antarja. Nek Kakang ora gelem ngajar, Kakang sing mlayu, aku sing ngajar. Milih ndi? Aku nek mlayu ora iso banter, Dimas. Aku sing ngajar turu dalan, kowe sing mlayu. Lah, niki jenenge dumdil. Wis kaya gendong. Aku tak ngoyak Kakang Garwaca, nek Kakang Garwaca didukani karo bapak, ditendangi karo bapak, aku sing kudu ngadepi bapak Werkudara. Yo Dimas. Wes ya Antarja. Wes ya. Wes. Aku tak gendong wae ning aja tak tutuki. Sampun Eyang. Tenan ya. Inggih. Kula ya ora mentala suwe-suwe nek ngajar Eyang Durna. Syukur ya kaya ngono kuwi bocah sing ngambekti karo wong tuwa. Kowe iki nek demek sirahe wong tuwa wae kualat kecemplung neraka ora bakal iso diapura selawase urip. Mula aja sok nuthuki sirahe wong. Nek nuthuki sirahe wong tuwa kuwi kecemplung neraka kecemplung nereh. Yo kecemplung pindho kok. Inggih. Nyuwun pangapunten Eyang. Ya wis. Nek aja tak pono tenan ya. Mboten. Mriki. Mapan wonten ing mempingking mriki kula gendong. Ya. Waduh merucut. Aduh. Nyuwun pangapunten Eyang merucut. Merucut wae diculke. Ketok kok le ngecel kok merucut apa? Merucut kok dijlungupke ndas sikik. Nyuwun pangapunten. Wes pangapura apa? Monggo Kanjeng. Aduh. Wes ya, Ger. Wes ya. Waduh. Wah, mati.
marareh mangus myung ambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Gatot wonten timbalan Rama Kyai ndak kira yen to wis dhisiki laku malah kowe begogok eneng kene Rama Kyai anggen kula nyandhet tindahipun Rama Kyai estunipun kula badhe miterang utawi badhe munjo atur lampahan ingkang saknyatanipun lakon sanyatane piye estunipun ingkang dados nata Ndarawati lan paring dawuh bilih Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klimasada kula nyuwun pangapunten Rama Kyai menika sanes sinten-sinten anging sesinglenipun Eyang Durna anggenipun nampa dawuhipun Kanjeng Wadayudana kinen mejahi para Pandhawa wah cang Sena bayi arep melu-melu sik Bapak aja nesu aja ndugangi Kakang Gatotkaca merga sing njaluk tulung Kakang aku sing njaluk tulung Kakang Gatotkaca supaya nyandhet lakune Bapak wah apa rembugmu padha karo Gatotkaca pancen bener dasarmu apa dasarku merga pancen aku nemokke kasunyatan lan aku iso gawe srana Siwa Ndarawati babar sedaning wujud ya kuwi yang Penemban Durna. Ya aja ngawu gawar ngawur. Durna kuwi bapakku, ora peduli Durna bapakmu, maratuamu, apa pakdemu, polikmu. Ning Durna salah. Iki tak bondo, tak aturke bapak. Nek ora percaya ben Durna dhewe sing kandha karo bapak. Kang, gorene Kang. Njaluk ngapura. Antarja Wenyikara karo mbahmu. Kowe aja nyeneni Kakang Antarja, aja ndugani Kakang Gatotkaca. Kabeh iki aku sing tanggung jawab. Bayi wani karo wong tuwa. Sik to, rasane susik. Durna iki takoni sik. Apa-apa kok wah. Ora iso disalahke. Wah meneh. Mbok dipikir. Iki ge omong. Aduh lara banget. Wah, gawe-gawe iki. Antasena Ge omong, Mbah. Mumpung aku urung nesu. Aku nek wis disuruh bapak ora wedi. Dadi nek bapak nesu tak tataki legane atiku. Iku cara. Piye? Apa sing diomongke Antasena iki bener. Iki bener, Ger. Aku membo nata Ndarawati. Lan aku dijaluki tulung dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Mula aku terus etok-etok dawuh yen to Abimanyu nyolong pusaka. Wah, Abimanyu nyolong apa ora? Ora Werkudara. Wis, nek krungu kabar kene iki sampean saiki arep piye? Arep ndangi Kakang Gatotkaca iya. Arep jotosi Kakang Gatotkaca. Oh, Allah kowe. Bingung ora? Ora dolanan idu. Jijik ya. Idu kok diplembungke. Wah, setan. Kowe iki anggere rumangsa bener ning jane kleru kok terus Lu tak tukoke nek ora percaya. Wah, Werkudara, aku njaluk ngapura ya, Lik. Iku pancen kleru Werkudara. wah, mbuh.
lho ora. Bapak Getun, Bapak Gelo lunga tanpa pamit kae mesti bali nang Jodipati nggelar kloso terus turu. Antasena ganteng kabeh wis disusul. Aku tak mulih ya, Ngger. Mulih piye? Sing dioyak kurang siji. Lho, sapa? Lho, bapakne Abimanyu. Paman Janaka, playune luwih banter tinimbangane Bapa Werkudara merga matek aji sepyangin. Nek nganti Paman Janaka mateni Abimanyu kowe tak pateni nang kene, Mbah. Aduh, Antasena. Ora adu-adu Kang, gendong Kang. Semupang pangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara sagatar kene dongane engkong ler wowo sing pine panca bebetoking ayam mono merak manguwuhing pagakan Kanjeng Ibu ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang putra Abimanyu dene paduka Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Tanjung Anom upami paduka Kanjeng Ibu mbetahaken dhateng ingkang putra Abimanyu mesti kemawon paduka Kanjeng Ibu kantun animbali swanipun ingkang putra wonten ing Madukara. Anakku lanang nggir Abimanyu wonten timbalan ing Adawu. Kaya ngene rasane wong kang kabondo marang rasa tresna. Kelawan atmajaku ya kuwi kulup
sira Abimanyu. Nganti aku nganti kelawan ibumu Wara Srikandhi supaya ndak kanthi rawuh ana ing kasatyan Tanjung Anom. Tobat. Sepira gedene keluputanku aku nyuwun mangapura ya Abimanyu dene. Nganti aku nderekake jengkaring Kakang Mbok ya ibumu marang kasatyan ing Tanjung Anom. Mboten dados menapa Kanjeng Ibu Wara Srikandhi. Namung ndadosaken gumuning manah kula. Dene Kanjeng Ibu Wara Sembadra tebih-tebih kersa kepareng rawuh wonten ing kasatyaning Tanjung Anom. Mbah, niku tandha tresna kang ibu kaliyan ingkang putra. Mboten sah ngundhamana sing werna-werna. Sakniki mangsuwuni priksa kang ibu kok rawuh enten Tanjung Anom niku sedyanipun menapa, Ndara? Inggih Kanjeng Ibu, menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa. Menapa ta sababipun dene paduka Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Plongkowati? Kepareng Hambabarana ingkang sejati dhateng ingkang putra pun Tanjung Anom inggih pun Abimanyu Kanjeng Ibu. Miat langening kalanggiwan gelar pandaan moncar tinon lir kegonang surem sorot edan padang kasur lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Rawuhing Sang Arjuna karya cingak nengging Raden Abimanyu miwah Dewi Wara Sembadra. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsang kasrepan tinggahing mungsuh gawe kaget iki kaya ibune kulup. Iya Kanjeng Paran, aku ingkang mapan ana ing kasatyan Tanjung Anom ya merga saka gedhening rasa kangenku marang atmajamu si Abimanyu. Nyuwun pangapunten Pangeran, kula ingkang nderekaken jenggaripun Kakang Mbok dhateng kasatyaning Plongkowati. Wara Srikandhi ya ora dadi ngopo. Ya mung praptaku ning Plongkowati lah kok dadi aku ora weruh marang anakku Abimanyu. Abimanyu menyang endi Sembadra? Tobat. Panjenengan iki kepiye? Wong nyatane putramu lenggah ana ing kono lah kok nganti ora priksa sing dipenggalih kaya apa to Kanjeng Paran? Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kencanging risang mawe gandrung Kanjeng Rama anakku lanang Abimanyu ora sranta pun Rama enggal ketemu ngarawan sira kula bocah bagus merga suwaning praptaning pun Rama ning Tanjung Anom sayekti kinantenan kanugrahan saka awakmu ing Ngamarta. Kanugrahan menapa Kanjeng Rama? Maragage maju bocah bagus merga saka lelabuhanmu tumrap Praja Ngamarta tumuli awakmu ing Ngamarta paring bebungah kelawan sira kulup. Maragage tampanana monggo Kanjeng Rama kula aturi mirengaken kula ing badhe nampi bebingah saking Kanjeng Prabu Darma Kusuma nyotampanana bocah edan kepat. Ayo kok yo. Sri Kandi, anakmu lanang Abimanyu dicempalani karo bapakne. Sri Kandi genahno kae Pangeran Janaka kae kena ngapa? Tobat, mapunten Pangeran kula aturi kandel, Pangeran kula aturi kandel.
pangeran panjenengan menika menggali menapa? Panjenengan menika menggali menapa? Panjenengan menika rak bapakne Abimanyu to. Bocah ora ngerti lor kidul. Ora ngerti lupute nggon endi salahe nggon lak jempalane sapenake dhewe Pak Tobat. Sabar kula panjenengan matur menggalih. Sri Kandi kowe ora ngerti apa-apa. Kula menika ibune. Nadyan kula ibu kualon ning tresna kula Abimanyu kunika lahir batin. Ora usah melu-melu Pak Tobat, bangsa kula wonten kala panjenengan. Ora perkara aku wedi karo kowe. Nanging wong wedok iki nek mesule ngabruki sak penake dhewe. Ngruwaki njambaki isin Janaka. Kowe aja melu-melu. Tak sronggot kanggo pusakaku. Ora klakon kuntal kaprapal mbuh tibamu kowe Sri Kandi. Yen to Gatotkaca ora iso pisah karo Abimanyu. Mula sajake kadange tuwa Murina, kadange tuwa anakku ora trima yen to anakku tak jempalani. Paman kula aturi sabar. Kula badhe munjuk atur ing saknyatanipun rasa kokean genem sing tanpa guna. Abimanyu ora ngerti dodok seleng perkara lah kok dadi bapakmu babi wuta kaya ngono. Anake dhewe dijempalani nganti kutah ludira Petra. Ya ora ngerti. Ndara Janaka wis kagol atine mbok menawa kagol perkara apa. Kok terus anake ditutuki kaya ngono ya, Gong. Nganti moncret e. Sirahe nganti kutah ludira pripun Den iki kok sing ngoyak terus. Ayo lunga wae Abimanyu ora duwe wong tuwa kaya Raden Janaka ora apa-apa lunga wae. Nendi Abimanyu? Mboten ngertos. Petra ora sang ngapusi. Abimanyu nendi? Mboten ngertos. Ora sah ngapusi. Abimanyu nendi? Kula mboten ngertos. Estu kula mboten ngertos. Kowe ora ngaku tak keplak siramu. Estu kula ora ngerti. Oh gedhe ndasku ya ndasmu iki. Kok sing dikeplak kok aku sing takoni kowe. Kula ora ngerti mlayu kok nek ora mlayu cilaka ya. Kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang
Susuh angin ngendi nggone Susuh angin ngendi nggone myang kalih ingkang beksi miber ing Widara Yaksa wonten dawuh Penemban Widara Dewa sawetara nggone mapan ana ing pertapan Widara Payung katon ayem tentrem nanging dumadakan aku nyumpena bab sing ora prayoga Paduka Penemban nyumpena menapa ora kanthi kanyono-nyono lah kok pertapan kene kuwi duwe gawe mantu mongko bareng ndak wis padakake mantene wadon aku ya durung ngerti mantene lalang aku ya durung tepung arep ana lakon apa ing dumadya ning pertapan Widara Payung kene Widara Yaksa lah dalah wah Yata laruta saking kutha Sang Kurakula yen namotosa Sang Sri nuwun sewu menika kok wonten wujuding pawestri nitik busananipun menika sanes tiyang pidak pejaraan nanging dasaripun menika wujudipun priyayi panjenengan sinten Gusti Ayu yen Penemban takon karo aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu wonten menapa kok mlajar-mlajar Penemban aku golek pengayoman bapakne Abimanyu ngamuk anake dicempalani mestakane nganti kaya ngono Penemban aku tak sawetara njaluk pengayoman kelawan sampeyan tak nginep ana ing pertapan kene tak ndelik ana ing pertapan kene waduh janipun kula menika brahmana tertentu kula menika paring pitulungan dhateng sinten kemawon namung mugi andadosna ing kawuningan kula menika nembe kemawon badhe bidal dhateng Kayangan Suralaya lho ana wigati apa Penemban kula nampi nawala sedahan saking para dewa kedah dados seksi para dewa anggenipun badhe nyemplungaken titah menungso wonten ing kawah Candra Dimuka krana kadak wilepat lupute perkara apa kula piyambak mboten mangertos lepatipun menapa nanging jalma kalih menika badhe kacemplungaken wonten ing kawah ingkang setunggal pawestri ingkang angka kalih kakung sing wadon sapa sing kakung sapa menawi mboten klintu ingkang pawestri menika Wara Srikandhi ingkang kakung Raden Gatotkaca jelek dadi buta Wara Sembadra bareng aku krungu yen to sing wadon Wara Srikandhi sing lanang Gatotkaca kuwi anakku karo kuwi dulurku wadon. Kowe rasah munggah ning Kayangan Penemban aku sing munggah ana ing Kayangan. Panjenengan menika adi guru saestu menapa mboten? Lho ulun menika Bathara Guru Kakang. Bathara Guru kok tangane 5. Kedahipun 4.
Menika dipun tambahi setunggal menika dos pundi wae? Menika tegesipun nerak dhateng kodratipun para dewa. Ingkang sedaka punika sampun sekawan to. Kok dipun tambahi setunggal menika tangane sapa? Kepenake dhewe ora. Inggih, Kak. Inggih pripun? Wonten menapa dene Kakang? Lah, ta ya kowe. Nggih menika kula simpen kemawon. Siji, loro, telu, papat. Lah kok iki tambah siji iki dadi 5 iki piye? Mboten prayogi atus mekaten menika. Nggih, Kakang. Kaya mat. Lah nuwun sewu wonten buta ngamuk wonten kayangan di kula sumangkaten. Ana yaksa sapa? Takon karo aku, Badra Yaksa. Badra Yaksa? Ya. Apa to sababe? Ayo. Inggih, Kakang. Apa to sababe dene jeneng kita rawuh ana ing kayiwangan? Kita ngamuk ana ing kayiwangan. Ana ingkang ngabarake sampeyan arep midana wong kang tanpa dosa. Ana ing kawah Candra Dimuka siji wadon sing siji lanang. Iya pancen bener. Apa lupute merga tiba ana ing kayiwangan yen pancen hambian kuwi dewa. Mestine kudu ngerti tembung tiba karo niba. Yen tiba kuwi ora kanthi kasengaja, yen niba kuwi pancen jarak, tegese kanthi sengaja. Yen pancen niba mesti bakal mbok patrapi paukuman aku ora bakal ngamuk. Ning yen tiba kuwi ora kanthi kajarak perkara ana rusake. Kuwi dudu keluputan sakwutu ingkang tiba ning Suralaya. Lah kok bakal mbok cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Mbok balekake ora titah loro mau ora mbok balekake sungsang bawana balik. Konturke titahipun. Pun dipun wangsulaken kemawon titahipun menawi boten dipun wangsulaken dia buta menika menawi ngamuk mbebayani. Kakang Rada kasinggihan nggih. Panjenengan tentu nggih preksa to sapa to buta menika? Panjenengan menika paningalipun awas. Lah nek nganti ora priksa buta nika tegesipun panjenengan menika nedeng ketutupan watak angkara budi candala. Jalma kalih katimbalana sowan mriki. Ya nggih, Sri Kandi Gatotkaca kowe do mrene yo, Nger. Badra Sri Kandi Gatotkaca wis ulun luwari. Pancen Sri Kandi iki mau tiba ning kayangan. Gatotkaca ya tiba ning kayangan mbuh saka dayane apa. Nanging sajae kaya ketaman pusaka, pusaka ingkang ampuh, bekasan kontali nganti tekan kayangan Suralaya. Wis ulun ingkang nyuwunake pangapura kelawan Adi Pramesti Bathara Guru. Sri Kandi Gatotkaca entuk pangapura kita bali kaya wujud wingi uni Badra Yaksa. Sri Kandi, wonten maring adhawu. Sembadra apa dene Gatotkaca? Apan kudu kaya nira lakon ingkang kudu sira sandhang klebat maja kita Si Abimanyu ingkang nampa pacoban tumraping kadewatan. Nang kita aja nganti cilik ati. Bali marang marca padha ndedhe pleya suwita marang Begawan Widara Dewa. Sayekti ing kono bakal tuwuh wujuding kanugrahan ingkang tinampa dening Sagung para Pandhawa nggir. Nggih saken dawuh nyuwun pamit matur panjenengan.
wangsit pindha kombang hangat saping tawang susuh angin ngendi nggone dulurku wis bisa tak gawa bali Penemban. Aduh panjenengan menika Piyai Putri kok kekuatanipun ngedap-edapi saged ngasoraken angwaosipun para Jawata. Waton landhesan bener tak kira kabeh wis bakal ngerti ndi kawusanane. Inggih. Selajengipun aku tetep bakal suwita marang sampeyan Penemban. Aku ya bakal suwita marang sampeyan Penemban. Menawi wonten tantrimanipun garwa panjenengan mangsa Baranggon mung ngatasi lawan Raden Arjuna Penemban. Sembodra kok neng kono. Sembodra ora usah nyebut jenengku. Yen sampeyan isih tegel karo anakmu, wiwit dina iki Sembodra randha ora apa-apa. Wiwit dina iki Sri Ngandi randha ora apa-apa. Ya aja ngono. Wis sak guneman. Raden kula nyuwun pangapunten, sampun dipun peksa. Piyai Putri nek wis wegah kuwi aja dipeksa, mangke mindak mboten kanten-kantenan lapanipun ora sah kakehan gunem tanpa guna. Kowe nggunakake pengabaran, kowe ngewat kalawan garwane Janaka loro-lorone. Wis serep nyawamu kowe Pendhita Widara Yaksa, wong iki singkirna saka kene. Wah! Bakal tak gawe macak kowe bebeda karo Janaka tinjung akhirat nyawamu. Beruji, Kamas, kula ingkang Yayi ngarep beruji. Lah kok si Adi tadi buta, meskipun Kamas sampun saged menggali. Sinten pandhita menika? Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu. Ninten bilih paduka Koko Prabu ingkang dados pandhita. Iya pancen bener. Werdinipun kados pundi? Merga pun Kakang wis kaparingan kanugrahan ingkang bakale ndak paringake marang para Pandhawa, mula kudu ambrahmana luwih dhisik. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lah kok dadi Siadi mentala karo anakmu dhewe, kula dipun blithuk dening panjalmaning jajalanat ingkang memba Koko Prabu Ndrawati. Lho, sapa sing memba aku? Kula piyambak mboten mangertos. Pakde, aku sowan, Pakde. Antarja kok Begawan Durna dibanting. Panjen aku sing ngakon, Pakde. Lho, kok Antarsena sing ngakon? Heeh. Lah mergane iki memba sampeyan ngandhake karo bapak, ngandhake karo paman Janaka nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Mula terus bapak karo paman Janaka golek Abimanyu, kabeh iso tak candhet sing lolos ming paman Janaka. Abimanyu dikapake, Pakde.
Aku ngerti dhewe sirahe nganti godres getih. Mbah. Mbah. Setruk pisan. Kok kampake cangkeme kan? Tak duduki sepatu turun dalan. Ngandak kene Abimanyu godres sirahe. Kene kowe tak drehi sirahmu. Apa? Wah, mesake temen. Antarjaka ya kebangetan lek mu ngajar nganti kaya ngono. Kula sampun tobat. Tobos. Sampun tobat. Siapa tobat? Aduh. Kula tak nyuwun pamit benjang malih sampun ngantos dipun wangsuli pakarti kados mangkaten menika mboten sae. Injih kok Ive. Lara cangkemku tinggal lalu ngomong lara banget. Cangkemku tinggal mlaku lara banget. Cangkemmu dienggo mlaku. Apa? Belum pamit nggih, kula pamit kundur. Mulai dipun mangsuli kula yang badhe paring pidana dhateng Bapak Durna. Oh Ive. Kula pamit masa dateng coba tinggal Aku matur nuwun ya Antasena, ya padha-padha karo. Antarja matur nuwun, nggih, Bu. Kok malang kerik lho, waduh. Ketuntut tasih hadep-hadepan kaliyan Begawan Durna. Ora sembrono, Kang. Wis kana bali yo. Negara mbutuhke nom-noman sing kaya kowe iki sing limpat panggraitane. Pinter ngulinake nganggo ngelmu titen. Ya, ngestokke dawuh. Aku ngaturke panuwun, ya. Bapakmu konon mrene. Bawarkudara. Iya. Kon ngresiki lakon iki mau tak jae kumpul ning Tanjung Anom. Bakal tak paringi dawuh wong atamu. Ya, ngestokke dawuh, Dik. Apa kowe? Mboten narimaken dhateng para Pandhawa. Wis rasa dadak ngrekoso. Kowe engko nek ora trima ketemu Werkudara ya kalah. Nyucukaken anggenipun dandos Paman. Wis engko pentas meneh esuk kapan-kapan. Rasa dadak maju engko ndak malah kowe remuk wis ayo mundur wae. Golek cara liya sesuk mateni Pandhawa. Arjuna wonten paring adhaw. Sesuk menawi dikulinake nganggo permana jati tegese paningal batin. Ya. Sapa ta sing ngerti atine menungsa kuwi sapa? Kabeh sak padaning titah kuwi ora dionangake njajaki karo atine liyan. Mbuh ala mbuh becik. Kuwi awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunakake permana jati. Luwih-luwih ujaring para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Semono wong kang becik kuwi mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Ya. Mula aja gampang diblithuk. Ya. Kabeh mau dadi pacoban tumraping para Pandhawa. Semono uga tumrap Si Abimanyu. Nggih Kanjeng Arjuna wonten maring adhaw. Petungane sing ora kelakon nampa coba mung Janaka nganti kewagang sarta Mentala. Astamu tiba ning mestakaning Si Abimanyu ingkang minangka dadi putramu dhewe. Nggih. Mula kang saka kowe sejatine wayu katentreman kuwi pinirang dadi telu. Aku
Werkudara apa dene Janaka. Nanging sesuk kala mangsane Arjuna kudu ngupaya dhewe wujuding kaya katentreman. Dara tampanana bareng karo pun Kakang. Wah, matur nuwun Tresna Kakang. Pun paripurna. Pun padhang sedayanipun. Sinuwun Darawati ngaturaken panuwun pun dados lantaran tumedhahing kanugrahan. Mugi-mugi kanthi kahayu katentreman mandhap wonten ing jagat menika sedaya samya tentrem, sedaya samya ayem, sedaya samya rukun, sedaya samya semeleh penggalihipun satemah saged mbirat dhateng wujudipun menapa ingkang dumados wonten nagari kula lan panjenengan saged sumingkir saking papan iki wiwit dalu menika ngantos sak terusipun ayem samudayanipun Ndara.